Esek-esek ini Pak. Cepetan. Tumpuk. Kita review getuk buatannya Mak Aib biasa ya. Delok. Banyak Aib loh. Terus dibuka. Di sini jadi gula. Ini kok. Di sini gula. Alah arek semblumut koyo ngono. Elek ku yo. Gulane kurang akeh ya. Iso molur. Gulane kurang akeh. Tapi itu terakhir enakan gawane lek kuwi yo. Karep ae. Enak iki saithik, enak akeh ora enak. Iki akeh ora enak, sithik ya enak. Makanya tuku sing akeh. Anu kok enak. Gila. Gawe dhewe tak anu. Dan nek tuku kan tipis-tipis iki gede-gede. Kandel-kandel yo. Eh. Yang berapa ya? Kandel-kandel. Gula ini kurang Pak. Mang deploke nganggo klambenan iki nganggo klambi deploke. Klambenan longe. Ras meneh depan dhewe. Demek nih, kunyur-kunyur. Wis bunder koyo garing. Pincok duduk iki. Aku mari semangan sing mentahane tak akeh maning kan. Anggure wis ah. Sing urut goreng wis umum mangane tak akeh ta. Masih batas resep di Pak. Oh, Di batas resep kemana? karo. Saiki. Ya baik. Wis pemirsa, wis isih. Pak nek njongok dengklek ngadeke wahaya, sikile kaku kabeh. Samurat. Aduh. Sikile ora ngadek njongok. Keson. Main endi? Main ngetero kacang. Kacang. Lah yang ngetero kacang. Kacang itu loh pemirsa, kacang kacang sambel
Waktu nyambel pecel, nyambel juga pecel kuwi nyambel lontong. Liyane kan ngocek yaki, terus mangan elek ase jaluk. Mangan akeh sing enek ya. Yo. Marak. Nah. Non. Lagi mang mae. Apa kuwi? Ditinggal anak lanang yo. Bola upi singkong. Alias getuk bersayap. Garing. Abne. Crispy. Yo. Iki gulane lumer iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana benar amin. Iki mae golek sing bulet. Gulane pemirsa. Ketok ora? Gak ketok iki. Manis banget. Mangan loro langsung kenyang. Soalnya gawa gede. Ade mang. Lobang. Lembut. Soalnya singkongnya medok pemirsa. Jepang. Kan untuk nah. Atau esok-esok nih. Jadi buat kopi. Tapi sayang emaknya orang ngopi. Ono ibu nih. Bener di Manoro syarat. Saiki ganti njajal sing dawa ya pemirsa. Sing dawa. Tete-tete iki. Rasanya bisa. Belum. Kare. Hah? Iki wis. Ote-ote pemirsa. Sing dawa gulane malah lho.
Oke. Hah? Kang rumahnya di Pak pemirsa udah kayak ketuke. Crispy. Buat pemirsane Mak kabeh terima kasih ya pemirsa ya. Ana sing muni, "Mak, videone aja manae," kaya ngono ya pemirsa. Ya sepurane pemirsa. Terus kaya Mak iki terus piye ya pemirsa? Keluargane Mak iki ya ngono kuwi. Padha plecet dhewe-dhewe pemirsa ya, sing kok bapake ya plecet ngarit langsung ning paping, kaya Mas Andi ya plecet. Kaya Dwi plecet. Dadine make ya piye neh. Dadi make ya bingung pemirsa. Metu ya mosok engko bedino metu pemirsa. Dadi nek metu ki ya kala-kala lah ya pemirsa. Seperti kemarin contoh kayak beli nasi padang iku, wah nasi padangnya mantul enak banget, murah, sing jerene ning gone maune di kerjane Bu Sri apa sapa ya pemirsa. Kan nanti Pak wape metu pemirsa. Parah saya ape metu Marak. Angin. Lah piye? Bar mangan lesu. Lho iki ana ote-ote ya pemirsa, wis digolekno ote-ote, digolekno getruk. Cek pengen metu pemirsa. Pokoke iki Kalau naik rumah. iya. Ayo iclik. Iclik jalan-jalan ku mikirnya ngeres. Emang wis ote-ote, Pak? Sopo. Mutope. Hati ning bruk. Wah. Hah? Hati-hati opo. Bruk anyar? Kenapa sih? Bruk anyar. Pesi bruk anyar. Bruk anyar pesi. Iki lho. Sing iki lho. Wah, iya, jati. Loh, diperhatekno ngono Pak mari jawabane. Mulane netizen munine awakmu galak. Diperhatekno salah, gak diperhatekno salah. Repot. Iki jam pira Pak tek malah metu awakmu? Hah? Jam 8 jam piro? Oh, cek sore ya. Nah, aku mau pemirsa yo, Pak budal. Memang nek jika ono hati-hati ki yo protes, koyo ape nindi kon hati-hati koyo ngono. Lah iki saiki ote-otene pemirsa. Nampake njupuk siji wis tek pemirsa. Wis mae wis ya pemirsa. Kita tutupe besok kena dienggo sarapan. Wis.
minyak ya pemirsa. Iki mang nek gak iso belok bareng pemirsa. Soale iki mau mak dibalik dase. Mak ana kacang tino. Yo tak sauri nek ana terus kon ngeteno rono pemirsa dadi mak gak iso melok bareng karo anak lanang karo pake pemirsa ya. Videone mak ya pemirsa, nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyo banyu kali, agung koyo banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.